Truk. Mana suara Truk? Truk. Ana suara. Wong tuwa cireh. Mbok ditoleh. Ora wani. Kuwi Truk. Reng kok tak potol ndasmu lho suwe-suwe. Aku ngantuk tenan, aku wis lagi kok. Aku ngantuk nek kono apa-apa ditoleh ndara iki butuh keselamatan. Wong jaga kok malah digrayangi-grayangi. Muni Truk. Iki tak totok tenan ditoleh. Dilakukan tenan iki. Petra. Tromburimu ana jerapah. Tangi ya le dikletak sirahmu modar kowe. Bagongane ora tak bandem ora tangi kaya manusia macam apa kuwi? Ana wong turu dibandem, Bagong noleyale napa ora napa kok. Cah diri sirahmu rada medhon ngene. Wis kene oleh. Wah. Selamat datang. Oh ya wis ketok ya ini. Petra digugah reng, ya dibantem kae undang-undang. Oh tak antil jerahe tenan. Ana wong turu kok diganggu senengane ora. Mengoh Truk, mengoh. Ora awak. Kae bapak digugah kae ndak dibrakot bokonge kelong marah iso edang-edang kae kok. Mameng kaya dicokot lemut kae watune sing rada gedhe Truk. Ya, Selincip. ya. Sampeyan niku topo kok naboki? Lho, kae malah karo Ndara Pandu sing nyeneni karo. Topo sing serius. Topo kok naboki bokong. Wah, demit ki. Noleo Pak, noleo. Wono gawane ora ana gaglak dadi cadung panganku kowe Den. Piye Lah kok dadi eneng macan semono gedene kowe do mlayu ndaramu disaut. Petruk, kowe sing jangkahmu amba tanganmu dawa, ora iso ngrebut ndara tendiang sirahmu. Wis mangsa Baraka. Aku arep ngaso. Kudu wong tuwa tak plinteng saka kene. Aku memasrahi aku. Petruk ora iso ngrebut macan. Hajian. Reng, ngapa? Ngapa ya, Truk? Ndara direbut. Aku ngantuk, telung bengi rung turu. Wis kroco kok aku. Ndara direbut. Ora iso ngrebut, dudu adine Bak Gareng. Aku arep ngantem sapa iki? Wis kentekan uang e, Truk. Rene? Ya. Macan tau yae. Oh iya, wani apa kowe? Mung macan ya. Kecil. Oh iya. Wah, kene nguku barang kowe gong iki. Kene nggo nyuwek matamu. Ora karo wong tuwa kok
Terus piye? Golek glugu terus. Nggo ngopo? Wis to? Ya. Glugu pomring. Manut. Ya. Dawa apa cendak? Terserah. Ya. Watu wae. Watu ya kena. Ya. Bunder apa kotak? Kok anggere balene tak gajul kowe. Mung cerewet wae ora gawe. Kotak ya kena, bunder ya kena. Ya. Wong ki takon sik kok ya. Ah iya. Sian nggo ngopo? Wis nyok kepruke ndasku. Lho. Engko nek mati, Weh lah. Mati urip kuwi gaweane Gusti, gawe. nek pecah, Engko tak tambale cerewet gawe lah. nyempes melang ya kok. Wis kok to. Ora iki ngampet tenanan. Ya, lamit lho. Heeh. Weh, setro. Pisan gas jajal. Iki terus do mendem iki. Ya. Pisan gas. Wis apa-apa ndak malah muntah engko. Ya. Wis ngene iki gleleng ngene iki, Tru. Heeh. Macan ketok sak kucing kan. Ayo. Direbut kok. Ya, rebute. Ora melu-melu lho, Tru. Ya. Wis tau yae rasa kuwatir. Kok balik Gong? Keseseken. Oh ya. Duk. Tak dung ngono. Diman kene. Ya. Musuh sing mendem aku tambahin Tru. Iya tambah. Wes iki wes tenan iki wes. Wes. Gleleng tenan iki. Heeh. Hati-hati lho. Lho, sing hati-hati iki aku. Heeh. Hati-hati lho, Gong. Ya. Asem ora kene. Ayo kowe. Ayo Gus. Rajar ten. Rajar. Wait. Wah. Iya. Sabar. Ora kaya Wah. Oh, ladara. Wela, macane iso berbicara. Yo, aku iso omong. Sopo iki wong kendel banget? Aku. Alon bae. Ayo mah aku ayo. Nah, ngene iki penak numpak kok gedabikan. Numpak iki dinikmati. Tenang ngene iki lho lah. Sopo kowe? Hah? Sopo? Aku wae. Heeh. Renaldi. Randeng aku Bagong. Bagong. Heeh. Kowe sapa? Sardula Seta. Waduh. Serem. Heeh. Sardula Seta. Kowe arep mangan bendaraku. Aku ngelih. Aku golek pangan. Kowe kok numpak karo aku. Mangane ana sing numpak. Aku macan kok tok tumpaki. Aku kena numpak sak-sake kok. Sapa sing gelem tak tumpaki aku kok. Aja edan. Tenan ora edan. Medun. Meduna. Wegah aku lagi sedih kok kon medune ngopo ya? Meduna. Ora medun tak uncalke tak kipatke. Kowe kuntal ketatap watu sirahmu pecah tak pangan. Wis panganan wae. Wis aku dasare urip ya jelek. Menggo permainan gareng rope truk.
Wis patenan wae ora masalah aku. Ora owel karo nyawamu. Owel ngapa nyawa ora le utang ora le njaluk kok. Wis anderma urip kok owel. Oh lah dalah. Ora dalah iki serius. Ya wis kowe medun sik. Medun. Medun gelem aku ning kowe aja ndelok aku lho. Lho, sebabe Aku isin. kok isin ngopo? Rupaku ki elek. Kok engko kaget karo aku. Yakin aku ki menungso ning ora pokro. Yo, Tenan? yo, Ora noleh? ora. Sumpah? Yo. Oke. Mergane aku ki nek didelok wong ki isin, kejaba nek ketemu gathuk ngono kae wis ora masalah. Yo. Heeh, ngono ora kepenak to rasa galak-galak. Iya. Lah iya. Agak aku nek noleh. Ayo. Kowe curang kowe ya. Aku pengen weruh wong kok kendele kaya ngono. Kendel aku ki ora bayar utange kendele ra jama-jama kok. Kok mung numpak macan. Yo, Ya iya. ya wis medun. Ya wis. Ora noleh lho. Ora. Kok aku tak melayu. Yo, mlayu. Ya. Ora noleh tenan. Ora. Ayo. Aku kira ngopo-ngopo. Wis aku tak nang kene wae Can. Males aku medun. Ku tak uncalke. Wis uncalno wae wis terserah. Arep tok pateni ya sakaremu, arep tok uncalke sakar. Arep tok pangan nek kowe doyan dagingku sakaremu. Yo, aja nganti lara ati karo aku. Ora. Piye Kang? Kowe diulang-ulang macan ngono. Lara kabeh awake ya, Le. Ora iki. Rasane piye Kang? Biasa ketemu kanca lawas kaya Can. Lho iki ki wong apa? Wong tenan. Jika nek ora sambat babar blas. Salar sambat jar ngapa? Aku nek sambat ya ora ana sing nulung. Tiwas sambat. Ora ana sing peduli karo aku. Truk. Perih Truk. Tulungi Truk. Macan, ora nganculke adikku tak bacok sirahmu, bacon, ora wedi. Ora wedi, Gong. Linggis dasmu, ora wedi dipano. Ora wedi, Gong. Dibendo. Tak bendo sirahmu, ora wedi dipano. Ora wedi, Gong. Kowe anu nengno wae, Truk. Men modar. Kowe iki niat nulungi cerewet wae. Kenyih cangkemmu. Wah, ngerti basa kenyih barang ora. Tiban mati kowe dipano. Engko nek tak bacok macan ing lomba mlayu ya, Gong. Oke. Siap-siap. Heeh. Mati dening aku. Wes. Ayo Gong, harung siap apa ya? Oleh baca ki ngandani dadi aku wis siap. Ya. Ayo Gong, alah. Lagi arep toto-toto. Bola-bali terus. Ya. Mujar kowe. Mujar. Nyambut gawe nek karo ngantuk ya ngene iki. Macan nglumba Bagong tak bacoki raine. Ya ngapura ya Gong. Nek kowe mati. Reng awak Bagong mati. Cangkeme. Bagong mati terus.
nek mati ki nek cara desaku ora mlumah. Lah apa iya? Mengkurep tegese wis pasrah karo bumi pertiwi. Oh ngono ya. Ya nek mati nek Piye Rai? mati tenan. Buktine Mengkurep. nek cara nggon aku wong mati ki ora mengkurep, Lah ngapa? tengok-tengok. Kuwi tegese wis ikhlas ninggal keluargane. Apa iya? Wah, mati tenan, Tru. Buktine Tengok-tengok saiki. Nek cara nggonku ki nek mati ora ming tengok-tengok ning karo omong-omongan. Bukti nek mayit pancen wis lila lahir batin ninggal ragane. Wis tau weruh ana mayit dememeng, ha. Antil mencelat kowe. Ya diam terus. iya. Ra urung njaluk ya diem ora.